Wih, iki lur sing grembyang lur. Lur, Sik, piye, Be? Bentar. Tak ke situ dulu. piye kabare dulurku kabeh? Sehat kabeh to, Lur? Iki babe karo Buli iki arep golek koro. Buli mau masak koro iki, Lur. Iku karo apa, Be? Iki takon Buli ae, "Pak Buli, piye?" Karo iki karo biru iki. Nih, coba lihat Buli. Jenenge biru ki ngene iki lho. Coba Lur. lihat. Nih. Ini ki pinggire ki biru. Ngene iki. Ini iki Oh. pinggire ngene iki rada biru ngene iki. Ya tunggale putih, Lur. Ini ki. Ini ki bulik ki seneng, Lur. Khasiate apa ya, Lur ya? Nek bulik ki ngertine khasiate ya tombo luwe atau lapar, Lur. Nek dulur-dulur tahu, Tahu komen, Lur ya. tahu khasiatnya apa. Komen, Komen ya, Lur. Lur ya. Sekarang bulik nyari, Lur. Oke. Ambil. Ngene dulur ngene iki nek tanaman enggak, Lur? Korong ngene iki, Lur. Ada yang punya korong Ada yang punya korong enggak? Lek ada yang punya, monggo komen. Monggo komen ya, Lur ya, kalau ada Wes, yang Buli. punya. Anu, dipetiki wis. Heeh. Ya. Sing anu iki, Be. Apa? Sing tuwek iki, Be? Bene sik sing tuwek. Iki Oh, sing iku nek kering-kering ngono ya. Iku dipakai benih meneh karo babe itu. Oh, iso jadi benih lagi. Iya, sebar-sebarkan biar banyak tempatnya, Lur. Oke. Berarti iku nanti berarti iku coba lihat sing kering coba. Sing kering, Gini nih lho, Lur, yang kering, Lur. Nah, ini udah tua. Ini biar tua, kering nanti untuk apa iku? Untuk benih lagi, Lur. Ditandur neh men gak telat, Lur. Tandurane karo. Ben punya terus ya. Ben punya terus. Iki kok ngene iki. Isine. Coba lihat Iki. Iki. Lho telan ngene iki lho. Rada biru-biru ngene iki lho, Nduk. Ini iki. Iki lho rek deseng-seng enak, Lur. Favorite Buli apa? Oh, ya iki karo iki. Masih dimasak? Dimasak eseng-eseng. Ya disanten enak, Lur. Lek misalkan dulur ada punya rekomendasi enaknya dimasak iki lho Buli, monggo komen ya Lur. Monggo komen, Lur. Babe selalu nanam apa-apa, Lur. Heeh. Lah piye kebun ini kosong, Lur, enggak ada tanaman. Ini Lur. Tapi apa yang ditanam itu selalu ada, Lur. Wih. Karo biru gini, Lur. Biarpun agak ini dikit kalau dimasak tuh lemes nih, Lur. Oh, iki memang agak kaku ya. Hah? Piye, Be? Sing jauh-jauh dikantoli. Gantoli gorene, Be. Engko aku tak rono. Ya ini. Iki emang korone besar-besar ngene to Buli. Besar. Nah, ini lah yang muda lemes, yang agak anu kaku, tapi ini nanti dimasak Lemes. bisa lemes, Lur. Enak, Lur. Iku apa Be? Iku juga koro. Koro jauh ini, Nduk. Makane babe nggawa. Iya, Nduk. Iki, Lur. Iya iki carane ngambil iki, Lur. Duh. Alon-alon Be. Ya. Be lah iku lek winih iku apa sing calon benih iku berarti sing kering terus engko dikupas gitu Be. Ya. Dikupas. Diambil bijine. Dijemur dulu sebentar, setelah kering sedikit, di anu apa ini di panjakne lho wong Jawa. Lek cara wong sing ngerti ya di apa ditanam. Oh, langsung ditanam. Lek habis dijemur berarti ya Be. Sedulur semua biar tahu, Nduk, bunganya begini loh, Nduk. Coba lihat bunganya. Loh. Bunganya biru-biru. Lihat, Nduk. Bagus ya. Heeh, bagus kembangnya, Nduk. Ini keren. Paksa. Paksa. Dipaksa lur iki lur. Nah. Iki lur karo babe dipaksa ngene iki lur. Lho. Wih, Mantep ora lur? mantep ya Be. Grembyok. Langsung isinya isinya banyak ya. Iki ada yang kurang banyak. Oh, kuwi Biasanya sampai segini Itu ini. namanya Gembel. gembel. Gembel lele banyak tuh gembel, Lor. Oke. Lek misalkan dulur-dulur juga kalau punya kebun sendiri wah serune sama kayak Babe sama Buli ngene iki. Tenan lur. Babe iki maneman nganggur kok lur. Sing kene udah habis to? Oh lah ini ada ini di atas itu. Lah iki lho. Oh iya, Amit nih. Masih ada nih. tak munggah. Heeh. Bisa ndak? Lah ya ku iso apa ora? Sing dipegangi ya Allah, malah pohon singkong lho. Wah, sik oke ndak sik gerumbyung, Dok.
taruh bawah ya. Nah, iku toh. Iki lur sing gerem yang lur. Mantep, Lur. Dapat banyak, Lur. Wes, Jadi beli, iku banyak iku nih lo. Apa bekasnya? Iki apa namanya? singkong. Pohon singkong sing baru iki lo. Ya beli. Wes cukup. Wes kok. Cukup lah. Dapat sepiro beli? Coba. Ini banyak. Cukup itu masak. Ya pulang. Wes Dah? itu untuk benih. Ayo lor, ikuti. Bule mau pulang lor, sudah. Masak. Mau masak. Oke. Ayo pulang. Ayo pulang. Pulang deh. Pulang ya. Lor, bule sekarang mau masak lor. Iya beli. Eseng-eseng koro yang nyari tadi tuh lor. Terus sambal terong campur iwak laut. Wih, Lor, lor segini banyak lor. Satu meja penuh ini lor. Bumbu, Lor. bumbu apa bahan-bahannya ya? Bahan-bahannya. Oh, iki. Ini ada sambelnya, sambal terong kari iwak laut kok lor. Iki korone. Karo sing tadi ya. Iya, terus tadi iki teronge. Iki sayur lor, sayur ijo atau sawi. Iki engko tak rebus tok lor. Oke beli. Terus iki iwake laut lor. Ikan lautnya begini loh lor. Bulikku nggak apal loh lor, nama-namanya ikan ku nggak apal lor. Coba komen ya lor ya, nanti ini ikan apa ya Buli biar tahu ya lor ya. Bumbunya eseng-eseng iki, saiki. Dikit beli. Saiki karo niku gak apa-apa kok ditambahi lek kurang. Lah iku nanti apa mesti koyo bumbu iris ngono ta? Oh, dibumbui iris tok engko eseng-esenge lor. Oke beli. Ayo lor, ikuti Buli masak sampai mari ya lor ya. Iya beli. Buli sekarang rebus sayurnya dulu lor. Oh, Iki enggak agak lama lor, masalahnya sayurnya agak atos. agak atas Biar ya. Bu. empuk, mulai dimak mbene mak nyus ngono lor. Lor iki lho, terongnya dirisi ngene lor. Iki engko terus disambel campur iwak laut lor. Kayak misalkan Iya. terong ungu nu juga bisa beli. Bisa segala terong keneng. Tapi lek ngene dulur-dulur kabeh piye lor? Masak yang hijau apa ungu lor? Sampean-sampean lor. Wah, mateng lor, sudah mateng sayurnya lor. Hijau lor. Sekarang mau bikin aseng-aseng koro. Bumbunya dipotong-potong gini aja lor. Wis ngene tok, diiris-iris jenenge lur. Oke beli. Bumbune aseng-aseng karo iki cuma gini lur. Lombok cilik, lombok besar, bawang merah, bawang putih, laos lur. Oke beli. Laos itu lengkuas lur. Iya beli. Wis kurang goreng lur. Lama gak beli iku beli. Ya, ini nanti mateng ya sudah, Dok. Enggak usah kering-kering, soalnya mateng sudah, lur. Koronya masuk, lur. Sekarang koronya sudah mulai lemas. Bumbunya dimasukin, lur. Penyedap, micin, gula dikit, garam. Terus apa micin ya sudah ya. Udah. Lah ini lur. Lali, Buli gampang lalian lho lur. Padahal biasa masak lur. Wong tuwek lur ya. Belum lah. Wong ya jane ya. Belum toh. Urung jarene anakku wedak lur. Belum toh. Iki sik num klunyung. Wong sik aktivitas apa-apa ya gerake sik cepet kok. Alhamdulillah. Pokoknya didoakan terus lur ben panjang umur, sehat. Iya, panjang umur sehat. Amin. Dan bisa apa itu lur ya? Hibur sampean terus lur. Nemenin dulur-dulur. Nemenin dulur-dulur. Kasih anu lur. Air. Apa air dikit lur. Belum ndak empuk. Lur, wis mateng lur, rasanya lur. Sudah empuk. Bismillahirrahmanirrahim. Lur, ikannya laut ini tadi sudah tak kasih garam sama micin dikit lur, biar agak gurih nanti.
Ikannya laut ini lek goreng matang lor sampai garing lor. Kering. Berarti kok men lek dimasukne sambel men gak amis lor. Iya beli. Wis mateng. Enak ambil gurih. Terongnya ditumis atau digrenceng lor. Pakai minyak dikit. Ya beli. Anu iku biar apa boleh? Biar halum, jeneng anu, biar layu di sambel kok bene kemasuk men enak. Sekarang mau bikin sambal terongnya, lomboknya digoreng dulu lor. Ya beli. Wow. Lombok udah mateng lor. Pintas. Sekarang tomatnya lor. Aduh basuri tipis-tipis ini lor. Kasih garam lor. Sekarang gulak. Oke beli. Sambelnya dimasuk nih lor. Sekarang ditambahi penyedap, micin, gula, garam dikit. Oke, Biar tambah gurih lor. Gulanya dikit boleh. Dikit ya gulanya, gak usah lebih-lebih. Terongnya dimasukkan sik lor, sing mari digrengseng mau. Ikannya sekalian lor, masukin lor. Berarti iki tinggal diaduk-aduk tok ya. Heeh, tinggal gini aja aduk wis mateng wis. Nek ngene sampean dulur-dulur nih terong niki enak disambel apa enak dilodeh lur? Biasanya dimasak apa lur? Lek di tempatnya Dimasak. sampean. Heeh. Nanti boleh cerita lur. Wis cerita karo Buni lor. Sambel ikan, terus sambel terong. Udah jadi. Sudah jadi. Bismillahirrahmanirrahim, wis matang. Oke, boleh. Pintas. Lur, iki Buli le masak wis rampung iki lur. Masak apa iki Buli jenenge Buli? Oh, iki mau masak anu be. Sambal terong dicampuri wak laut. Terus enak kulup, daun sawi, terus timun, terus eseng-eseng koro. Mantep iki Buli. Maaf lur ya, babe mau orang ewangi Buli dadi enggak tahu iki Buli itu masak apa ngono enggak tahu. Gak ngerti. Ya gur mau melok golek koro tok mau lho. Lho mak sitae sing golek karo iki babe lur ya. Saiki ayo makan lur ya. Madang, Madang lur. Monggo. Ah, bareng babe karo Buli. Ya. Beh mantep iki lur masak Buli lur. Sip toh. Wis Buli, saiki kok mbone Buli. Oh, Heeh. oh ya wis. Andalan ya be nasi jagung be. Beh tenan. Tenang. Iki selerane babe ya lur iki lur. Nasi jagung ki enak ya lur. Heeh. Iki sesuk ki babe iki pengine kiwul. Diwul nyari Eseng-eseng, susah be. Ngeseng-ngeseng komplit. Komplit Buli. Heeh. Babe ketoke selera iki. Selera lur sama masakane iki lur. Be, warnane cantik ya be. Cantik tenan iki, mantep lur. Wis iso lho ben. Ya wis piye-piye wis manut teh Buli. Wis cukup kulupe. Timun ya. Ndelok dulu be. Mantep iki lho lur. Iya lur ya. Beh. Selera iki babe lur. Beli madang pisan lur. Iya beli. Hmm, Pokoknya bareng-bareng beli. bareng-bareng, wis pokoke bareng. Lah iku mau babe ikannya diambilin dulu. Wis. Iki lho lur. Wis. Iki wis dijimukne Buli iki lho. Terong ya wis lur. Wis kuwi wis. Hmm. Sambal terong iki lur. Oh, enak jalan. Perlu dicoba lho lur. Monggo dulur-dulur. Ayo lur, mak. Monggo lur wis madang, nggih. Monggo lur madang lur. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lur, maaf lur. Lur enak tenan lur. Cocok iki Buli.
Tenan lur. Iya lur ya, babe tak madang karo beli sik ya lur ya. Ya, wis Dinikmati lur. Nah, iki lur dinikmati iki lur. Iya, ikan lur, ikan sambal itu lur. Heeh. Lah, kayak guwem pi lur, enak lur. Hop. Piye be enake be? Beh tenan Buli. Heeh. Enake gonggur. Lur. Di madang babe karo Buli wis rampung ya. Alhamdulillah wis warek iki lur. Alhamdulillah. Tetep babe karo Buli mendoakan dulur-dulurku kabeh di mana aja tetep diparingi seger waras sehat lur. Amin. Panjang umur, gangsar, lancar, berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur Matur nuwun.